Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah. Wala haula wala quwwata illa billah. Wa man ittaba'a huda ila yaumil qiyamah, amma ba'du. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal huda huda Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa syarral umuri muhdatsatuha fa inna kulla muhdatsatin bid'ah wa kulla bid'atin dhalalah wa kulla dhalalatin finnar. Ikhwani rahimani wa rahimakumullah, patut kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang mana pada siang hari ini kita dipertemukan kembali oleh Allah Subhanahu wa taala di majelis yang mulia ini, yakni di rumah di antara rumah-rumah Allah Subhanahu wa taala dalam rangka bermajelis taklim. Yang mudah-mudahan dengan bermajelis taklim ini Allah mudahkan jalan kita menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana yang Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah sabdakan, man salaka tariqan yaltamisu fi ilman sahalallahu lahu bi tariqan ilal jannah. Barang siapa menempuh jalan, di jalan tersebut dia mencari ilmu, Allah mudahkan jalan dia dengan sebab mencari ilmu tersebut jalan menuju surga Allah Subhanahu wa taala. Dan mudah-mudahan dengan kehadiran kita di siang hari ini pula dimasukkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam kategori orang-orang yang selalu mensyukuri nikmat-nikmat Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya nikmat yang kita syukuri tersebut adalah nikmat sehat dan waktu luang. Meskipun banyak nikmat yang kita syukuri yang lainnya, sebagaimana yang pernah disampaikan oleh Rasulullah SAW bahwasanya nikmat sehat dan waktu luang tersebut banyak dilupakan oleh manusia. Nikmatani mabunun fi makatsirun minan nas asyadu wal faru. Ada dua nikmat, yang dua nikmat tersebut banyak dilupakan manusia, yaitu nikmat sehat dan waktu luang. Dan kita ingatkan setiap kajian, doa kita anggap sebagai doa agar kita selalu bisa mensyukuri nikmat-nikmat tersebut sampai akhir hayat, sehingga kita termasuk orang-orang yang menjadi orang-orang yang husnul khotimah. Itu penting sekali, husnul khotimah itu penting. Kadang-kadang awalnya nek apik iku engko nek diakhiri akhir elek iku jenenge suul khotimah. Dan kita meminta perlindungan dari Allah dari suul khotimah. Semoga ke depan kita selalu baik artinya napa artinya semakin baik sehingga kita nanti menghadap Allah husnul khotimah. Dan kita doakan pulang teman-teman kita yang berangkat haji tahun ini semoga menjadi haji yang mabrur teman-teman kita, keluarga kita, Pak D, pulik kita yang berangkat kita doakan semoga menjadi haji yang mabrur. Dan nanti mudah-mudahan juga nantinya kita juga ketularan bagi terutama yang belum haji tadi kalau ingat karena tadi pagi kalau ketemu Pak sinten sing pasian niku, Pak sinten yang pasian Pak Jadi wau arep napa niku manasik berangkat insyaallah tanggal 30 beliau sekeluarga berangkat tanggal 30 insyaallah. Jadi tadi pagi sempat mampir teng griya kula ngomong-ngomong banyak Jadi beliau berangkat insyaallah tanggal 30 Ya mudah-mudahan teman-teman kita itu dan juga Pak Lek Bulik kula berangkat tahun ini dan kita doakan semuanya mungkin Pak Lek Bulik panjenengan, kanca-kancane panjenengan, mungkin adik kakak panjenengan wonten sing berangkat, semoga menjadi haji yang mabrur ngoten nggih. Sing nang omah isane ndongakno sing berangkat seandainya kita nanti berangkat juga mendoakan yang di rumah karena doa di sana itu mabrur dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala di tempat-tempat yang suci di tempat-tempat yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sekarang kita ganti bab sekarang kita ganti bab babu ijza'i ahkamin nasi alad dhahiri wa sarairuhum ilallahi ta'ala. Utai ku bab mertelaake tentang
nglakokake hukum, yakni menghukumi, nglakokake hukum nggih, nglakokake pira-pira hukum ing atase manusa ala dhahiri ing atase hukum sing perkara kang nyata nampak. Jadi kita menghukumi manusia secara umum, menghukumi itu harus sesuai sesuatu yang nampak, sing nampak secara dohir. Nek wonge ngaku Islam berarti kita hukumi Islam, meskipun seandainya hatinya kafir. Sapa contone? Abdullah bin Ubay bin Salul, yakni wong munafik itu dohire menampakkan diri Islam, tapi hatinya kafir, maka dia ini hakikatnya kafir. Hakikatnya kafir. Nah ini nanti menunjukkan bahwa hati itu yang terpenting. Seandainya jiwa seandainya rogone nggih, tubuhe itu amalane Islam, ucapannya juga mengucapkan ucapan Islam, namun hatinya kafir, maka oleh Allah dinilai kafir. Tapi secara hukum syariat, secara hukum dohir dihukumi Islam. Itu berarti ini menunjukkan yang paling penting hati. Karena apa? Karena nanti kalau orang yang beriman, terusan hatinya itu beriman, amalannya dia itu ucapannya juga sudah mengucapkan kalimat syahadat, namun ternyata amalannya menyelisih yang diucapkan, maka dia termasuk tidak keluar dari Islam. Dia hanya jenenge munafik amali, sehingga tidak keluar dari Islam. Ini menunjukkan hati itu yang paling penting, yang perlu diperhatikan. Karena besok di hari kiamat, isinya hati itu semuanya dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi semua rahasia hati ning gone Al-Qur'an yaumat tublas sarair, pada hari dinampakkan rahasia, segala rahasianya, rahasiane hatine wong-wong sing ketoke Islam, ketoke amalane apik iku dinampakkan. Mulane hati-hati kita sebelum sebelum kita itu menampakkan kebaikan secara dohir, atine juga harus ditoto, sehingga nanti baik secara dohir maupun batin itu sing paling bagus nggih, sing paling bagus. Adapun batin itu penting, yakni Islam mau meskipun amalannya suka bohong nggih, janji mengingkari, tapi kok dekne atine isih iman, juga sudah bersyahadat, maka dia tidak sampai kafir. Ini penting nggih. Mulane di dalam hadis juga disebutkan innallaha la yanduru ila ajsamikum. Tidaklah Allah melihat jisim kalian, bentuk tubuh kalian nggih. Jasad kalian ini tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Innallaha la yanduru ila ajsamikum wala ila suwarikum, rupane ganteng eleke gak dilihat. Jisime pendek tinggine gak dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jisime sikile sitok atau sikile loro, tangane sitok atau loro tidak dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Walakin yanduru ila qulubikum wa amalikum. Tetapi nih Allah melihat hati kalian dan amal kalian. Nah, ini dua ini harus seimbang ya, hati dan amal yang dilihat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hati dan amal. Mulane kita juga pernah melihat orang-orang yang cacat. Ya, orang-orang yang cacat itu biasanya duwe keistimewaan, Pak. Biasanya duwe keistimewaan. Cuma nanti keistimewaannya dia itu dipakai untuk yang halal atau yang haram. Ya, kalau pernah melihat orang yang cacat itu ternyata dia di pondok pesantren dan menghafalkan Al-Quran. Kan luar biasa. Ada orang buta menghafalkan Al-Quran, ada orang yang tidak bisa berjalan menghafalkan Al-Quran, tapi mereka juga hafal. Dan ada orang yang cacat ternyata malah nak pasar-pasar ngamen. Itu sebenarnya pilihan ya, sebenarnya pilihan ya. Ada malah ngamen. Ya, sebenarnya seandainya dipakai untuk belajar, mungkin dia itu lebih cerdas. Mulane ngamen, aku roh wong cacat ngamen iki suarane ya enak. Wah, iki cara dekne gak ngamen. Aku yakin dekne meneng ning gone misale nang masjid ngaji, insyaallah nek masalah makan cukup wong sing cacat. Mergo wong sing waras mesti ngerteni. Nggih. Oh gak usah dekne keliling nang pasar dan dia dapat amal pahala nggih, ibadah nggih. Dapat pula makan pasti dapat, nggak mungkin tidak nggih. Oh nek wong cacat iku nang pasar iku mlakune ngantek ngesot iku njaluk-njaluk ning pasar. Saumpama dia di rumah aku yakin pasti dia makan. Nggih. Apalagi dia beribadah, jiwane malah tenang nggih. Ono neh
wong ngamene pasar, aku soboku pasar kan ngerti yo. Ngamene pasar iku ana sikile mukur sitok. Sing sitok prutul iku sitok iku wae gak genep. Wates dengkul tok. Masyaallah. Tangane iku sitok iku gak genep, sing sitok ilang. Masyaallah. Iku yo ketoke ceria dia. Dia menikmati tapi dia ngamen nang pasar. Saumpama dia menikmati takdir Allah berupa diubah cacat itu dan dia menikmati dengan mensyukurinya dengan beribadah, wah insyaallah itu malah luar biasa ya. Wis ngono iso bersyukur berupa mensyukuri nikmat dia sehat meskipun cacat mau, yakni dengan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala. Awak dhewe nek roh-roh ngono iku terus ngrasa ana nikmate sing luar biasa. Mesyo misale mergawe kangelan lah iku ya mesyo mergawe kangelan lah iku ngrasa nikmat sing luar biasa, iso ndek tangan. Kula niku winginane tangan kula kan sakit. Klesio nika nggih tiba. Sing siji asam urat. Kukur-kukurne geger mboten saged. Lah niku kula pun rasane iku pun piye ya? Gak penak urip niku. Lah pe kukur-kukur mboten saged. Kene gak iso, kene gak iso. Lah iki aku roh ana wong tangane tremuk saiki tok hamene wates menit tok. Terus ana drijine sitok wates kene tok, ambek sing kene ilang. Iki nek kukur-kukur rek gatel terus piye? Masyaallah. Nggih, masyaallah. Lah niku kula niku ngrasakno susahe gak iso kukur-kukur geger, Pak. Masyaallah. Loro ngantek golek tak gesekno ngantek andul. Masyaallah. Iku nikmate sehat, nikmate Allah nyiptakno jasad sing sempurna, iku gak disyukuri sajane eman-eman. Susahe apa, susahe sepiro misale ning gone masalah kehidupan itu bisa diselesaikan nggih. Dengan sabar nggih dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan semua orang pasti mempunyai masalah sendiri-sendiri nggih. Ana sing masalah ekonomi, ana sing masalah bojo, ana sing masalah wong tuwa, ana sing masalah dulur, ana sing masalah tangga. Kaya Nitindo nika tanggane duwe wit-witan ngrusahi omahe terus nggih, keselen nggih. Ngoten nika. Asline ampun kesel niku ujiane dia sebenarnya nggih. Ujiane dia. Jadi ujian orang itu masing-masing beda. Ana ujian tangga wereng ngoten lho nggih. Jadi ana ujian mungkin kesehatannya dirinya sendiri. Semua orang pasti menghadapi ujian masing-masing. Tinggal kita itu bersabar, bersyukur dan berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Wasta'inu bisabri wasolah, minta tolong dengan sabar dan salat nggih. Dengan sabar yakni apa? Dengan apa niku sabar niku? Jadi wasta'inu bisabri wasolah, kita minta tolong kepada Allah dengan sabar. Yakni dengan apa? Dengan menahan dari segala sesuatu yang dimurkai Allah, dengan menahan dari berbuat maksiat. Mulane doa itu kita minta pertolongan pada Allah nek pengen kabul iki wasta'inu bisabri, dengan sabar ini sabar tidak melakukan maksiat. Nek berdoa isih melakukan maksiat yo aja arep-arep nang dage kabul. Mergo nek kono wasta'inu bisabri, dengan sabar menahan untuk tidak berbuat maksiat. Ketika kita sudah bisa menahan untuk tidak berbuat maksiat, wassalat dan salat, yakni kita berdoa di dalam salat kita kepada Allah, insya Allah kabul. Suatu saat nanti halangan-halangan yang kita hadapi, rintangan itu pasti akan dibuka oleh Allah Subhanahu wa taala nggih. Ada kesusahan, pasti ada kebahagiaan, itu pasti kan ngoten nggih. Iku di antarane kita harus wasta'inu bisabri dienggo tenanan ya. Ya, termasuk konco-konco kita sing mungkin isih susah, termasuk kula, semuanya pakai itu wasta'inu bisabri wasolah. Seandainya masih belum, berarti dosa kita mungkin masih banyak ya, dan kita di dalam berdoa masih belum sabar, yakni apa isih berbuat maksiat. Mulane nganti ana aku mang buka apa ning sosial media, apa iso to kita dalam setelah bangun tidur nggih mempunyai keyakinan dalam satu hari sampai tidur lagi nanti iso enggak kita tidak berbuat dosa. Nah, kan nonton. Seandainya ketika bangun tidur, setelah doa bangun tidur terus kita memanage diri kita agar apa itu berusaha di dalam hati wis ditekadkan sehari ini sampai tidur nanti aku tidak akan berbuat dosa, iso ndak kan nonton. Kan nonton. Oh, kan seperti itu termasuk bentuk sabar, sehingga dengan seperti itu doa pasti dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Mulane Allah kan apa? Ud'uni astajib lakum, asline iku ana syaratnya sabar niku mau. Sabar bukan berarti menanti wis suwi aku ndonga gak turu, bukan itu saja sabar itu. Sabar itu tadi sabar dari berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu wa taala nggih. Yani kita harus bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Tuk-tuke kaya kinane kaya tok wali nggih, kaya dikabulno doane oleh Allah Subhanahu wa taala. Pun. Jadi ini nggih, yang paling penting masalah hati nggih. Jadi babu ijza yaka minnasi ala dhahiri nggih. Bab
menerangkan tentang apa itu menghukumi manusia di atas perkara yang nampak. Wasarairuhum dan nggih. Napa? Wasarairuhum ilallahi taala dan masrahake nggih. Wasarairuhum lan masrahake rahasiane menungso yakni hatinya nggih ilallahi taala kepada Allah Subhanahu wa taala. Mulane nek sampean ndek kanca wis karuan Ahlussunnah wal Jamaah nggih. Wis ketok salat jamaah rutin, wis gak usah mbok cari-cari kesalahannya, sudah kita anggap dia Ahlussunnah wal Jamaah. Ojo mbok cari-cari kayak piye keadaane nek omah piye, gak usah. Sing penting anggere wis nampakno di Ahlussunnah wal Jamaah, maka kita nilai Ahlussunnah wal Jamaah, selesai nggih. Jadi kita nanti bisa husnudzon terus dengan teman-teman kita, gak suudzon. Jadi sing nampaknya nyata nggih. Qala Allah taala, kala ngendika sinten Allah Subhanahu wa taala. Fa in tabu mongko lamun tobat sapa wong kafir wa qamu lan jumenengake sapa wong kafir as-sholata ing salat. Lho iki disebutno ana wong kafir tobat menegakkan salat. Iki apa iku rujuke yakni ndomire sik balik ning ngene wong kafir. Wa atulan aweh sapa wong kafir az-zakat zakat. Fa khallu mongko nggih ngeculono sapa sira kabeh sabilum ing dalane wong kafir. Maksudnya piye? Maksudnya tak wacana tafsire mulai ayatnya mulai awal. Jadi faidan salakha nggih. Ayatnya mulai awal teng mriku nggih. Faidan salakha mongko nalikane metu. Apa ala syuru pira-pira wulan. Nggih. Al hurumu pira-pira ulan kang haram, kang dilmulyakake, kang haram gawe perang nggih. Jadi ketika sudah keluar dari bulan-bulan haram, yakni bulan yang dimuliakan Allah, nggih, bulan sing haram untuk perang, yakni ulan apa nika? Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, Rajab. Iku haram perang, leren gak oleh perang zaman ya, gak oleh perang ya. Nek wis keluar saka bulan-bulan haram, yakni bulan liyane bulan haram, faktulu mongko merangono sapa sira kabeh al musyrikina ing wong musyrik. Haitsu wajadtumuhum, haitsu ing dalem sekirane apa ing dalem sekirane ana nggih wajadtumuhum. Nah, haitsu wajadtumuhum ing dalem sekirane nemoni sapa sira kabeh hum ing wong musyrik. Dimanapun kalian bertemu orang musyrik nggih, asal di luar bulan haram, ya, bulan yang dimuliakan, maka perangilah dia mereka. Ya. Fi hilin, ya, yang dalam tanah halal, yakni di luar tanah haram, yakni di luar Makkah. Ya. Jadi tanah haram itu nek disebutnya tanah haram tok itu maksudnya Makkah, nek Haramain Makkah dan Madinah, ngoten nggih. Jadi tanah haram ya. Di luar tanah haram fi hilin ing dalam tanah halal, yakni di luar tanah haram maksudnya au haramin atau tanah haram, yakni ning Mekah. Sing ning Mekah, sing ning jabane Mekah perang ya. Ambek wong musyrik. Wa khuduhum lan nyekelo sapa sira kabeh hum ing wong musyrik bil asri kelawan den tawan. Cekel tawan. Wa suruhum lan ngepungo sapa sira kabeh hum ing wong musyrik fil qilai ing dalam gua, yakni tempat persembunyian. Wal husunilan maksude pira-pira benteng. Jadi dikongkon apa? Dikongkon ngepung bentenge wong-wong musyrik hatta yaturu hatta yatoru nggih, sehingga napa iku kepeksa nggih. Hatta yatoru sehingga kepeksa sapa wong-wong musyrik ilal qatli maring dipateni awil islami atau Islam. Jadi perintah Al-Qur'an ini dikongkon merayu musyrik sampai wong musyrik kepeksa. Apa dia dipateni mlebu Islam? Tapi mlebu Islam kepeksa enggak apa-apa. Mesti atine saya kafir, anggere wis gelem syahadat dilepasno. Oh, zaman Nabi ngono. Nggih. Jadi kepeksa mboten napa-napa. Jadi wong kepeksa mlebu Islam enggak apa-apa. Nggih. Kepeksa, jadi diperintahno supaya apa sampai dia itu terpaksa nggih kebentel nggih apa dhek milih dipateni utawa mlebu Islam.
Mlebu Islam kepeksa gak apa-apa, tetep dihukumi hukum Islam. Iki termasuk hukum menghukumi orang secara dohir. Mergo wong perang kafir zaman biyen iki mok wedi dipateni tok dek mlebu Islam. Sebagian mereka itu. Ya mulane tetep nek wis gelem syahadat mesti dhek atine sek kafir karo Nabi tetep secara dohir dihukumi Islam. Napa? Sing kepeksa niku. Sing kepeksa niku. Lho niku di musim-musim perang nggih. Nggih, nek mboten musim perang nggih mboten. Ya? Enggak boleh nek saiki enggak boleh to tetep. Nggih. Bulan haram sak niki nggih. Selo nek cara kene nggih. Dadi bulan haram iki Dzulqa'dah nggih. Berarti selo nggih. Dzulhijjah besar. Jadi bulan haram itu selo, besar, suro, rejeb. Nah, jadi nek wong Jawa besar oleh ewoh, nek selo mbek suro kok gak oleh padahal padha-padha bulan haram, bulan sing mulya. Harusnya ya nek ulan besar cara kene Dzulhijjah oleh digawe, harusnya selo mbekan suro ya oleh. Mergo padha-padha bulan sing mulya. Jadi wong Jawa iku walik. Nek cara dhek nganggep ulan Dzulhijjah yani ulan besar iki ulan apik kanggo wong ewoh, otomatis haruse mergo iku gandengane apa mau? Selo nggih cara Jawa selo, besar, suro. Selo mbek suro harus ikut nggih. Kenapa kok gak ikut? Mergo dhekne iku ilmune uga ilmu agama Islam sing dienggo menetapkan maksudnya. Mesti wonge Islam. Wis ngaku Islam wis jadi, tapi kita tetap menghukumi mereka Islam. Gak oleh ngarani keluar kok Islam. Mergo meyakini hari-hari itu tidak sampai murtad gitu nggih. Tidak sampai murtad. Kan enak ngoten Mbah nggih. Enak nggih. Tapi tetap kita terus menyampaikan nggih, dan ketika kita menyampaikan harus dikei gurine. Kita tidak mengatakan mereka keluar dari Islam dari keyakinan tersebut. Mergo apa? Di antara mereka salah paham. Ketika kita mengatakan iki keyakinan model ini syirik, kita dianggap mengeluarkan mereka dari Islam. Padahal tidak kan. Kita hanya meluruskan saja ben tambah lurus nggih. Keislaman mereka itu ben tambah lurus nggih. Nggih yo, nek dipikir-pikir ngoten nggih. Jadi iki ulan haram ya, haram sing dimulyakno Allah. Kenapa sing dienggo kok ukur besar tok? Nggih. Selo mbekan suro kok gak, nek selo jarene nek sesele barang sing Allah, dadi kan ngono. Sesele barang sing Allah. Dadi barang Allah nyesel-nyesel. Nek kula jawab ora balik kan kula jawab angger diloroi, iya barang Allah gak iso mlebu mergo nyesel-nyesel gak duwe nggon kan ngono. Nek genge ana ewoh ulan selo. Ditakoki diloroi padha diloroi wong ning nggonku kono ana wong ewoh ulan selo. Lagek kinane iki kan wis selo to niki. Jarene ewoh kok ulan selo gak oleh ewoh. Oh, iki nerusno genane kok akatane wis genane anu kesawal kae. Ngono alasane. Nggih. Nggih, harusnya selo ambekan suro harus boleh. Ketika apa mau? Besar oleh nggih, besar nggih. Aku rada lali kadang-kadang sering anu besar nggih. Besar rada oleh nggih. Nggih. Jadi sampai kita itu memerangi mereka, sampai mereka terpaksa harus masuk Islam atau dibunuh, ngoten nggih. Atau dibunuh. Wa qudulan njogo sapa sira kabeh, yakni lungguh niki manane njogo nggih. Wa qudulan njogo sapa sira kabeh lahum maring wong-wong musyrik kula marsodin ing saben-saben dalan. Ya. Jadi saben-saben dalan dikongkon njogo wong Islam. Yakni maksude tariqin yaslukunahu. Yakni dalan sing wong-wong musyrik mau berjalan ning dalan iku mau. Jadi dalan-dalane wong musyrik dikongkon njogo. Mben wedi dalan wong musyrik zaman biyen. Terus iki lanjutane Pak, apa murah hatine wong Islam nggih, rahmatal lil alamin wong Islam lanjutane iki aja ngarep tok mau apa ku faktulul musyrikin haitsu wajadtumuhum. Mendek ning kono tok biar. Kan ngoten nggih. Har. Akhire dadi teroris kan ngoten.
Nggih. Terus enek lanjutane fa'in tabu nggih. Fa'in tabu mongko lamun tobat sapa wong musyrik. Minal kufri saking kekufuran wa aqamu lan jumenengake sapa wong musyrik as-sholata ing salat. Wa atulan aweh sapa musyrik az-zakata zakat. Fa khallu mongko ngeculana sapa sira sabilhum ing dalane wong musyrik. Nah, meskipun embo-embo masuk Islam misalnya tetap diculno. Wala tata'arradu lan aja nggih. Ganggu sapa sira kabeh lahum maring wong musyrik. Innallaha satemene Allah iku ghafurun dzat kang akeh ngapurane, rahimun to dzat kang maha welas. Liman maring wong taba kang tobat sapa man. Wa in ahadun iki penting neh. Wa in ahadun lan lamun nggih. Amrih slamet sapa salah sijine minal musyrikina saking wong musyrik. Nek ana wong musyrik ku ning nggone masa-masa perang minta jaminan keamanan, ngoten nggih. Minta jaminan keamanan. Dia gak masuk Islam, yo gak gelem dipateni, yo gak masuk Islam, tapi dia minta jaminan keamanan. Nek ana salah seorang wong musyrik minta jaminan keamanan, ngono. Istajaraka mongko amrih aman. Istajaraka apa istajaraka amrih aman nggih sapa ahad ka ing sira istaman ka mongko amrih aman sapa amrih aman istaman ka nggih tegese amrih aman sapa musyrik ka ing sira minal qatri saking dipateni fa ajirhu mongko nyelametana sapa sira hu ing ahad. Dadi nek ana wong musyrik njaluk minta jamin keamanan ya kudu mbok jamin nggih. Mbok slametno. Aminhu tegese ngamano sapa sira ing ahad hatta yasma sehingga ngrungu sapa kalamullahi ing kalamallahi ing kalame Allah Subhanahu wa taala tegese krungu Al-Qur'an. Dadi wong musyrik ku sampai dhek krungu Al-Qur'an dikongkon jamin keamanane mesti gak masuk Islam. Sampai krungu Al-Qur'an dinteni sampai krungu Al-Qur'an nggih. Tsumma ablighu mongko nuli nekakno sapa sira hu ing wong ing ahad mau wong musyrik sing njaluk keamanan mau makmanahu ing panggonane kepanggonane tempat amane ahad mau dia tegese panggonan mau dia amnihi tegese panggonane amane ahad bahwa utawi panggonan amane ahad iku daru qaumihi nggih desa kaume ahad dikon ngolehno Pak lho piye. Oh gak ditawan, gak dadono budak, nek dhekne memang nek masa-masa perang lah dhek menyerah terus njaluk jaminan keamanan nggih. Iku wong Islam dikongkon jamin keamanane nggih, dikongkon balekno ning gone desane negarane. Gak apa-apa. Nggih. Ngono apian to asline. Sing dipateni wong sing ngeyel trek gak gelem nyerah kan ngoten. Wong ngeyel dhek memang penentang kan ngoten, penentang. Tapi nek njaluk jamin keamanan dijamin keamanane bahkan karo Nabi dikongkon ning gone Al-Qur'ane dikongkon ngolehno, diolehno. Dioleh mergo dhek urung krungu, urung paham Al-Qur'an ayat Allah urung sampai kepada dia. Intine ngono nggih, urung sampai kepada dia nggih. Mulane kene hatta yasma'a kalamullah. Terjadinya perang itu Ustaz. Nggih. Dua-duanya. Nggih, dua-duanya. Dua-duanya diperangi dan juga memerangi. Artinya memerangi itu ketika kita ingin zaman Nabi dan zaman para sahabat ingin memperluas nggih, wilayah nggih. Itu setiap wilayah kan terus disurati, gelem masuk Islam toh tunduk, kan ngoten. Boleh juga memang. Oh, iya ekspansi itu memang. Heeh. Jadi misalnya apa itu mau menaklukkan suatu negeri kan disurati raja nih. Apakah mau tunduk? Nek tunduk artinya apa? Wong Islam mulai mlebu. Kan ngoten nggih. Wong Islam mulai mlebu oleh dakwah. Nek gak oleh diperangi kan ngoten. Nah, monggo. memang sejarah seperti itu, jangan ditutup-tutupi. Kan ono sing nutup-nutupi ndak negatif perang enggak perang ndak, memang ada. Ada penyebaran lewat ekspansi memang ada. Dalam sejarah kita kadang-kadang membaca kita ini tidak memerangi tapi karena diperangi kita lawan.
Dari awal memang seperti itu, diperangi melawan diperangi, tapi pelebaran wilayah memang ekspansi, kirim surat. Yo, wallahu alam, tapi ada seperti itu nggih. Untuk dakwah itu memang. Duh, kalau dia mau damai kan damai. Kalau negara tersebut disurati nggih, mau damai kan damai, tapi membayar jizyah. Dia menaklukkan sifatnya. Kalau mau damai, kalau nggak mau damai, perang kan seperti itu. Jadi damai, masuk Islam atau perang kan ada 3 opsi. Damai, masuk Islam atau perang. Memang itu memang gak ditutupi, memang dakwah seperti itu. Nggih. Yo ndak bisa sekarang. Kena karo PBB Pak Sampean. Karena sekarang kita tidak mempunyai pemimpin utama, enggak ada khalifah. Kalau ada khalifah pasti masih ada perluasan wilayah kan seperti itu. Perusahaan wilayah seperti itu Pak, misalnya menaklukkan negara mana, dia disurati dia mau masuk Islam atau diperangi atau tunduk. Kan itu dong, nek tunduk gak diperangi meskipun gak masuk Islam. Itu. Nggih. Nggih to, semuanya dicurati lewat prosedur nggih. Lewat prosedur. Tapi kok ternyata ada negara di situ, makanya nek ono negara kok ternyata adzan di situ sudah boleh, ada orang Islam di situ kan nggak boleh diperangi. Berarti dia sudah menerima yakni damai. Kan seperti itu. Ya, seperti itu. Mulane anggere ape merangi suatu kaum dirungokno ono adzan ndak. Ketika ono adzan gak jadi diperangi. Berarti Islam sudah boleh masuk, berarti secara damai boleh kan. Oh, beda kan nggih? Beda nggih. Wong Islam akeh ning kono. Nah, nggih. Ngoten. Nggih. Saniki wis di mana-mana sudah ada nggih. Sudah menerima kan, sudah diterima nggih. Adapun masalah tunduk itu karena tidak untuk saat sekarang nggak ada masalah tunduk-tundukan karena tidak ada pemimpin tunggal kan seperti itu. Enggak ono. Menawa. Sik, tondi mang ya. Nggih dikongkon balekno ning gone kaume nggih. Nggih, dadi nek wis nyerah nggih, njaluk perlindungan keamanan, maka dilindungi dan dikembalikan ke kampungnya nggih. Ning gone negarane dibalekno. Ilam yu'minu nggih, lamun ora iman sapa ahad nggih. Mesya gak iman tetap dibalekno. Nek iman dijak awor wong Islam gak masalah nggih. Nek zaman kebiyen ketika iman dijak gabung ning gone Madinah. Nek gak iman dibalekno ning gone kampunge, ning gone negara. Liyang duro tujuane apa tujuane syariat Islam liyang duro supaya angen-angen sapa ahad fi amrihi ing dalam perkarane ahad ben iso angen-angen bener gak Islam iku. Dhek ben mau meneliti, ngoten nggih. Ben mau meneliti. Islam iku piye, ben gelem nyemak Al-Qur'an iku isine piye, kan ngoten kok. Ujung-ujungnya nanti apakah kafir atau tidak itu urusan Allah Subhanahu wa taala, tapi dikai kesempatan untuk berpikir nggih, mulai mikir nggih. Dalika utai mengkono-mengkono al-madzkur, yakni apa dikai jaminan keamanan terus diolehno meski ora iman diolehno negarane neh, yakni tidak ditawan, tidak dijadikan budak bi annahum nggih. Kelawan sak temene wong musyrik iku kaum layalamunakan ora paham, ora ngerti sapa kaum. Ora paham apa dinallahi ing agamane Allah Subhanahu wa taala nggih. Jadi gak paham kok musyrik gak paham mulane olehno wae gak paham ben mikir-mikir ben golek informasi iki. Fala budda mongko wajib lahum kedue kaum min sama Qur'ani saking nggih. Mendengar Al-Qur'an nggih, liya'lamu supaya weruh sapa kaum mau. Dadi ben roh nggih, ben roh ambek Al-Qur'an. Liya'lamu supaya weruh sapa musyrik ing Al-Qur'an. Dadi diolehno ben dhek engko akhire kan bar ditawan, bar kenal ana wong model agama anyar, kan otomatis diolehno lah dhek tetep meneliti mencari tahu tentang Islam iku
Piye ben mikir-mikir ngoten nggih. Jadi ayat iki termasuk iku mau nggih, menghukumi secara dohir. Adapun hadisnya niki an Ibnu Umar nggih. Hadis saking Ibnu Umar iki termasuk ana hadis ning gone napa nggih? Ning gone hadis arba'in, ana min arba'in. Ya. Urung roh hadise kok. Iki hadise maksudnya nggih. Jadi iki hadis iki ana ning arba'in nggih. Wa an Ibnu Umar radhiyallahu anhuma anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol nggih. Jadi saking Ibnu Umar, yakni Abdullah bin Umar nggih. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qol, sak temen Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ngendika sinten Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ngendikane Nabi, umirtu den perintah sapa ingsun an uqatila ing yen to merangi sapa ingsun anasa ing menungso. Hatta yasyhadu alla ilaha illallah. Sehingga bersaksi nggih. Sapa nas mau alla ilaha illallah. Bersaksi alla ilaha ing sak temene ora ana ilah kang hak den ibadah iku maujud. Alla ilaha ora ana ilah iku hakun hak illallah angin kejaba Allah Subhanahu wa taala nggih. Ada dua nek model maknane Kang. Jadi nek manane wong kiai-kiai joge biyen alla ilaha ing sak temene kelakuan la ilaha iku ora ana ilah kang hak den ibadah iku maujud ngoten. Tapi nek liyane maknane alla ilaha ing sak temene kelakuan la ilaha iku ora ana ilah iku hakun hak ngoten. Illallah angin kejaba Allah Subhanahu wa taala. Tapi ilah iku ana tapi sing hak namun Allah Subhanahu wa taala. Angger jadi apa iku Nabi diperintahkan untuk memerangi manusia sampai mereka bersahadat. Wa anna Muhammadar Rasulullah sampai mereka bersahadat ya dua kalimat syahadat. Wa yuqimus sholata lan jumenake sapa nas salat ing salat. Wa yutulan aweh sapa nas zakat ing zakat. Mulane iki sing penting ning telu iki ya. Ini apa? Bersahadat terus dibuktekno dengan salat, terus dibuktekno dengan zakat. Mulane zaman Abu Bakar ana wong sing gak gelem bayar zakat, isek salat lah, isek syahadat lah diperangi. Kan ngoten. Mulane iki umir tu anu qatilan nas kon merangi menungso sampai syahadat, salat, zakat. Mulane lepas itu diperangi karo Abu Bakar. Ini termasuk prakteknya Abu Bakar radhiyallahu anhu. Nggih. Gak gelem bayar zakat diperangi. Mesti wis Islam iku. Wis dianggap murtad. Saiki ngeten Pak, bayar zakatnya dia tidak mau atau tidak paham. Nah, kan ngeten nggih. Jadi saiki wakeh wong gak bayar zakat, pertanyaannya dia tidak mau membayar zakat atau tidak paham kan ngoten. Nah, mayoritas nek kula ngertos nggih, terutama di kalangan petani nggih, tidak paham, Pak. Mego apa? Yo ora ana gampangane piye yo. Nek sosialisasi dari tokoh-tokohe koyoke gak patek ana ning nggone masyarakat. Tapi nek wong sing wis kenal sunah kan langsung goleki dhewe. Rata-rata wong sing kenal sunah kan goleki dhewe, aku ki wis wajib zakat ta urung, kan langsung ngoten ki Mbak. Tapi nek wong Islam secara umum iku biasanya gak mikir ngono. Gitu. Ya. Jadi nek dia tidak bayar zakatnya karena kebodohan, yakni gak paham, maka dia berdosa karena dia tidak tolabul ilmi, tidak sampai, dan juga berdosa tidak zakat karena tidak punya ilmunya kan, tapi tidak sampai keluar dari Islam, nggak sampai kelas diperangi kan. Tuh. Non? Bentuk amil zakat. Iku golek biasane wong golek bati. Langsung ya, langsung. Amil itu sulit juga. Amil itu aslinya kan apa itu suatu badan yang apa itu diangkat oleh yang berwenang tuh aslinya. Ya ini pemerintah. Memang ada khusus dari pemerintah harusnya amil itu kan. Uga amil-amilan, uga amil-amilan gawe dhewe. Iku intinya ya titip ngono ae uga amil secara sah. Organisasi biasanya disahkan oleh pemerintah, ono surate, gitu. Nah itu mboten apa-apa. Nggih. Biasanya organisasi
tapi dia disahkan oleh pemerintah. Ada memang seperti ono surat keputusan menteri nomor kan konten biasanya. Nah, berarti itu disahkan oleh pemerintah. Insya Allah sah yang seperti itu. Tapi nek kita diakui lagi, memang ada keputusan resmi dari pemerintah, masalahnya di situ. Tapi nek kita pengen bayar zakat ora usah repot-repot to, tanggone awak dhewe karuan ketok sing wajib nampa zakat kok repot-repot. Iku mungkin paling berfungsi kok kanggo ning perkotaan sing wong-wong wis do sugih kabeh misalnya ngono ku mungkin penting memang goleki daerah mana ya sing kira-kira wajib menerima zakat. Nek wis ngono mungkin penting ya apa amil. Tapi nek kaya kita ngene tanggone awak dhewe sing melarat tak kira isih akeh. Kula isih ngunangi tangga kula tesih wonten sing mangan wae kangelan tesih wonten. Nggih, tesih wonten. Ya, iku kok dosane ditanggung dene. Nah, dosane ditanggung dene. Dikekno tenan ta ora iku dosane tanggung dene. Nek sampean niat melok mbayarne amil ya husnudon saja itu sampai, tapi nek sampean kira-kira daripada suudon ya diwehno dhewe mawon kan ngoten. Nggih. Nasional. Nggih, nek resmi pun tim sampai desa-desa. Tapi ning nggone masyarakat kecil di pedesaan termasuk ning nggone wong sing duwe persil-persil bareng iku koyoke gak tok masalah zakat itu gak dibahas koyoke oleh paling gak sajane oleh kiai-kiai sing sekelas desa harusnya membahas nggih. Harusnya membahas nggih. Harusnya membahas. Nggih. Nggih. Ngoten. Terus pertama kita mentaati gitu. Tapi terus akhirnya lho cedhake ora keduman kan ngoten. Kok ono sing ngatur sarane kota. Akhirnya sing ning desane tanggane sampean dhewe ora oleh zakat. Padahal berhak menerima padahal iku sing paling diopeni iku paling tidak tetanggane kita sendiri kan ngoten. Tetangga kita sendiri harusnya memang seperti itu. Jadi wayu tu zakah ya, sampai tu zakat pokoknya zakat ditinggalno secara terang-terangan menentang, yakni tidak mau bayar zakat bukan karena bodoh dan bukan karena memang tidak paham, maka dia keluar dari Islam saya. Fa idza fa'alu mongko lamun nglakoni sapa nas dalika ing mengkono-mengkono syahadat salat mbekan zakat asomu mongko ngreksa sapa nas mini saking ingsun nabi dima'ahum ing darai nas wa amwalahum lan hartane nas illa bihaqil islami kejaba hake Islam. Nek hake Islam isih kena apa? Isih kena darahe, isih kena hartane. Misale denda utawa hukuman nggih. Ya nek wong mateni wong kan juga hukum bunuh. Nggih. Mesya dhek Islam, mesya dhek bersahadat, mesya dhekne apa iku? Salat 5 waktu. Mesya dekne bayar zakat, dadake mateni wong. Kan tetep darahe tidak bisa dijaga karena apa wong mateni hukumane ya mateni nek keluargane nuntut kan ngono. Kecuali nek apa iku keluargane apa memaafkan dan diganti dengan tebusan, yakni hartane sing dihalalkan hartane. Jadi mesya bersyahadat mesya salat tapi nek dekne ana hak Islam yakni berupa misalnya mateni wong ya dekne apa darahnya tetap halal dan juga hartanya halal. Hartanya juga halal. Wa hisabum utawi nggih. Hisabe yakni atine nggih. Wa hisabuhum lan utawi atine nggih. Nas menungso iku ala Allah taala dipasrahno ing atase Allah Subhanahu wa taala. Muttafaqun dipasrahno diserahno ning gone Allah Subhanahu wa taala. Atine urusane Allah nggih, sedeke atine iku ternyata gak bener iku urusane dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Mulane kita kadang-kadang mikir-mikir nggih kados kula kiambak niku kadang-kadang sing nampak dohir mbek ati kadang-kadang enten bedane. Kita masing-masing memang harus iku mang yo apa jenenge iku? Introspeksi diri terus nggih, dipikir terus aja ngantek selenco nemen-nemen kan ngoten nggih. Kadang-kadang ati mbek dohir-dohire ketok apik nggih.
Ketoke jamaah 5 waktu, kadang-kadang jamaah ya malas-malas kan gak ngerti kan kita kan. Nah, semoga kita tidak dijadikan yang seperti itu nggih. Wa Nabi Abdullah Thariq ibni Usaim dari Abu Abdillah Thariq bin Usaim radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Abu Abdillah sami tu ngrungu sapa ingsun Rasulullah sallallahu yaqulu hale ngendika sinten Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man uta sapane wong kala lamun ngucap sapa man la ilaha illallah ucapan la ilaha illallah wa kafarolan kafir atau ngufuri sapa man bima kelan sesuatu yuk batu kang den ibadahi apa ma min dunilai saking saliyane Allah yakni kufur iki maksude sing ngucapno la ilaha illallah kufur secara amal terutama nggih mengko sing terlihat iku amal nggih masalah hati kita tidak tahu nggih ya, jadi dia wis gak ning gone apa iku patung-patung gak ning gone ngono iku misale wis la ilaha wis gak ning haruma mongko haram apa maluhu hartane man wadamuhu lan dari man wa hisabum utawi hisabe man yakni masalah atine man ala Allah taala ing atase Allah Subhanahu wa taala rawahu Muslim. Jadi secara syariat yang kita bahas itu masalah yang nampak nyata. Adapun hati bukan urusan kita. Mulane wong-wong desa iku kita anggap ae Islam kabeh sekan mesti ana sing syirik asghar. Kita anggap semuanya masih Islam. Nek mati tetap disolati kan katanya. Wa nabi ma Badil Mikdadi bin Aswad nggih. Jadi an Abi Ma nggih. Perhitungannya maksudnya masalah hati. Nggih. Hisab itu perhitungan masalah hati. Nan? Hisab besok kan diteliti dihisab oleh Allah nggih. Ya. Syahadat. Orang yakini la ilaha illallah misalnya. Urusannya Allah, kita tetap menilai dia tetap orang Islam. Nggih. Bersyahadat, nggih. Maka kita hukumi dia Islam nggih. Masalah hatinya dia apakah hatinya ikut bersyahadat atau tidak itu urusan dia dengan Allah Subhanahu wa taala. Mulane somben ning gone apa iku ning gone akhirat wa khusila ma fis sudur nggih. Dan apa iku ditampakkan apa yang di dalam hati. Somben ning dina kiamat apa yang di dalam hati ditampakkan ning dunyane ketoke jamaah, ketoke syahadat, ketoke melok ngaji, tapi hatine iki somben ning akhirat ditampakkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Iku masalah hisab nggih. Somben di hari hisab ditampakkan hatine niku. Kan ngoten. Jadi hisab itu maksudnya hati nggih. Hati ini ditampakkan. Kan menilai secara begitu. Nggih. Orang itu sudah kafir Islam bukan Islam. Nggih. Kita enggak tahu betul enggak pernah orang kita tahu. Ya doire enggak pernah sholat tapi kita ambil hadis sing apa iku man qala la ilaha illallah iki mau. Dia kan wis la ilaha illallah. Niku wau. Wis ora gak sholat gak apa kan kemarin kan sering juga tak sampaikan gak sholatnya kena apa dan lain sebagainya kan. Dia kan mungkin punya alasan-alasan misalnya malas dan lain sebagainya kan. Nah, sehingga dia tetap la ilaha illallah ini tidak lepas yakni se-Islam tapi Islam yang berbuat maksiat berbuat dosa besar di antaranya meninggalkan sholat. Meninggalkan bukan tidak mau sholat meninggalkan. Nggih. Meninggalkan sholat yang dimaksudkan ulama sudah apa mengklarifikasi maksudnya dia meninggalkan sholat itu karena apa kan? Memang kalau dia tidak meyakini wajibnya sholat, nah seperti itu. Nggih. Nah, kalau dia meninggalkan sholat nek zaman Nabi, nggih, meninggalkan sholat terus meninggalkan zakat itu diperangi, nggih, tapi nek tetap dihukumi masih Islam nggih. Iki mergo apa man qala la ilaha illallah niki wau nggih. Man qala la ilaha illallah. Mergo apa nek ape ngukumi kafir harus ditanya. Iku perincian para ulama sehingga kita tidak menjadi teroris ngoten maksudnya. Jadi ulama merinci itu supaya kita hati-hati. Jangan sampai memvonis orang kafir sembarangan nggih. Ulama kan merincine niku wau. Wis mbok takoki belum. Nah, kenapa dia tidak salat kan ngoten. Wis mbok dawahi apa durung kan ngoten. Nah, seperti itu.
Ya, tapi nek kula tetep mesti tanggane roh gak salat lah asal dia sudah bersyahadat. Nah, sehari-hari ini saya Islam tapi nek gak salat blas ya mbah gak ngerti. Ora usah. Engko nang salate ning omah. Engko nang salate ning omah. Kan sampean gak ngerti juga. Mesti yo wajibin wong lanang ning masjid misale. Nggih. Jenengan juga gak ngerti. Utawa memang dia pernah sholat cuma gak neh perkara malas kan sampean juga gak ngerti seperti itu. Kita nek saya niku ampun bersaksi jenengan. Nek wong elek masa sampean muni sae. Sampean dadi saksi palsu mungkin. Nan? Nggih. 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 Islam. Nggih. Nggih. Nggih, pengertiannya seperti itu. Nggih. Man qala la ilaha illallah mukhlishon fihal qalbuk daulal jannah. Duh, tapi nek umpama mampir neraka nggih mboten penak to, Pak? Tapi kan akhir. Nah, nggih. Makanya kita itu terhadap orang-orang tua kita dahulu asal mereka sudah bersyahadat anggap saja Islam sehingga kita masih boleh mendoakan mereka. Doakan supaya dosa-dosanya diampuni. Bisa siapa tahu nanti ini karena kesolehan anak iki mau kan dia melok untuk amal soleh dan dosa-dosanya bisa jadi diampuni dan akhirnya mesio hanya bersyahadat bisa jadi masuk Islam. Masuk surga tanpa disiksa bisa jadi. Nggih, didoakan saja. Nggih, doakan saja. Nah, dengan pedoman. Nah, didoakan saja, mboten apa-apa. Aliran sesat misalnya nggih. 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 Tapi masih Islam. Karena Khawarij sendiri itu yang mengkafirkan selain kelompoknya itu pun dihukumi masih Islam. Dia dosa besar saja. Iya. Khawarij itu masih masuk kategori orang Islam. Ya. Tidak. Nek masalah murtadah kan nanti pribadi-pribadi keyakinan masing-masing, tapi secara umum Khawarij itu masih Islam. Wallahu alam kula dereng meneliti nek tok Syiah. Tapi nek Khawarij masih Islam. Wallahu alam mungkin itu nanti ada rinciannya nggih. Tapi nek Khawarij secara umum masih Islam. Jadi uga kok terusan mulane dene apa iku? Nah, selama dia masih bersyahadat iman kepada Allah dan Rasul masih Islam dia. Cuma dia orang Islam yang berdosa besar. Ya ini diantaranya mengkafirkan saudarane kan ngoten. Uga keluar dari Islam itu. Ya, keluar masih ada harapan surga. Bahkan orang-orang Khawarij itu memang termasuk orang-orang yang tapi dia masih Islam loh. Cuma dosa besar nggih. Dan diancam neraka nggih. Bahkan yang hadis itu menjadi anjing-anjing neraka itu. Diancam. Ancaman itu yang namanya ancaman kan terserah Allah nek diampuni. Mungkin diampuni dengan sebab dia mempunyai anak turun dan anak turunnya menjadi orang yang baik. Mergo apa iku inna waladakum min kasbikum. Anakam termasuk hasil usaha nem misalnya. yakni anaknya beramal soleh dia melontok ganjarane. Dan ternyata diampuni oleh Allah, anak putune ndongakno ya Allah jangan ampuni bapakku, bapaknya misalnya Khawarij. Anaknya mboten. Terus minta kepada Allah untuk diampuni, kok ternyata anaknya orang yang soleh dekat dengan Allah dikabulkan. Kan bisa jadi orang Khawarij enggak masuk neraka nanti nih. Berarti keluar dengan orang yang syirik, orang yang musyrik itu lebih berat orang syirik. Lebih berat orang musyrik. Gitu loh. Kalau syirik akbar didoakan bagaimanapun tidak bisa masuk surga. Tapi orang Khawarij kok duwe anak soleh,
anak soleh berdoa, ya Allah jangan sepunten dosane bapak kula ya Allah, nggih. Ndok anake soleh tenan. Dadak dikabulno karo Allah. Oh, tenan. Krungu mboten napa-napa, ngono. Krungu mboten napa-napa. Krungu mboten napa-napa. Ngoten nggih? Wis wallahu alam ya. Karena iku salah paham mawon nggih, didarani ngafirno wong kan. Bon, niki tak bacakan satu hadis lagi insyaallah nggih. Satu hadis lagi. Wa Nabi Ma'badin nggih, Al-Miqdad yaiku rupane ya dari apa iku Abu Ma'bad yaiku rupane Al-Miqdad bin Al-Aswad nggih. Radhiyallahu anhu qala ngendika sinten Abu Miqdad nggih. Abu Abu Ma'bad nggih. Kultu matur sapa ingsun li Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, araeta apa to nggih. Weruh sira ahbaroni tegese ngabarno panjenengan ya ingsun wahai Rasulullah. In lakitun lamun ketemu sapa ingsun rajulan wong lanang mil kufar sang wong kafir. Wahai Rasulullah kabarno teng kula nggih. Seandainya kula niku ketemu wong kafir. Faktatal namangka perangan sapa ingsun. Fadoroba mongko mukul utawa mbacok sapa rajul idayadaya ing salah sijine tangan ingsun bisefi kelan pedang. Dadakan wong kafir mau mbacok tanganku nganggo pedang, tangane dibacok. Faqata aha mongko apa iku mutusnya sapa rajul ha ing tangan salah sijine tangan ingsun. Jadi tangane putus. Jadi ana sahabat Nabi takon Nabi, seandainya aku ketemu wong kafir terus tanganku dibacok wong kafir ngantek pedhot ngono. Tsumma ladza minni mongko nuli agawe aling-aling sapa rajul mini saking ingsun bisa jarotin kelawan wit-witan. Terus wong kafir mang ngamping wit. Ya, ngamping wit bar bacok sing dibacok muring-muring nggih, tangane pedhot kan. Sing dibacok muring-muring terus ngamping wit. Faqala mongko matur sapa rajul, aslamtu manjing Islam sapa ingsun lillahi krana Allah, aku mlebu Islam langsung ngono. Jadi sahabat Nabi bar dibaca terus sing baca ngamping wit aku mlebu Islam terus ngono Mas kan ngono. Gitu. Weh, piye cara sampean ngono. Ya nah ini aqtulu nggih. Aqtulu. Apa to mateni sapa ingsun hu ing rajul ya Rasulullah. Apa tak pateni? Mergo dhek perkara wedi kan masuk munine Islam kan ngoten. Badaan qolaha ing dalem sawise yen to matur sapa rajul ha ing syahadat mau faqala moko matur sing Kanjeng Nabi la taqtulhu aja mateni sapa sira ing rajul aja pateni. Tangane wis pedhot bareng wis ape baca dia muni ngamping aku Islam no. Piye jajalan? Embo-embo cegak mlane dikon nilai secara dohir. Abot lho zaman sahabat iku. Wong dhewe perkara wedi aku wisan kan ngono. Abot lho. Iku nek gelem muni syahadat jare Nabi la taqtulhu aja pateni. Tanganku wis pedhot wae Rasulullah kan ngono. Fakultu matur sapa ingsun ya Rasulullah, innahu satamane rajul. Iku kotoa medhotnya sapa rajul ida yadaya ing salah sijine tangan ingsun. Dumaqala mongko nuli matur sapa rajul dalika mengkono syahadat ba'dama kotoa ing dalem sapuse oleh medhot sapa rajul ha ing tangan salah sijine tangan ingsun. Afa aqtuluhu dibaleni neh karo Nabi. Wong iku mang bar medhot tanganku lagi syahadat wae Rasulullah. Apa tak pateni? Wong mang faqala mongko matur sing Nabi la taqtulhu aja pateni. Ya ngono. Fa in qatalta mongko lamun mateni sapa sira ing rajul. Fa innahu mongko sak temene rajul iku bimanzilatika nggih. Nggon-nggone panggonane sira qabla an taqtulahu ing dalem sadurunge yen to mateni sapa sira ing rajul. Di rajul manggone nggon-nggonane sampean saurunge sampean mateni rajul. Yakni Islam nggih. Islam maksudnya nek Islam haram darai kan ngoten nggih. Wa inna kalan satemene sira iku bimanzilatihi nggon-nggoni panggonane rajul qabla ayyakula ing dalem sadurunge yen to ngucap sapa rajul kalimatahu ing kalimat syahadat. Jadi sampean nggon-nggoni nek mbok pateni nggon-nggoni panggonane rajul saurunge ngucap syahadat. Allati kang kala kang ngendika sinten rajul
ing alati muttafaqun alaih. Yakni apa? Nggon-nggone panggonane sing rajul mau saurunge syahadat yakni apa? Halal darai. Mboten masalah kafir, halal darai. Jadi wong kafir nek rong syahadat mau kan halal darai. Nek sampean pateni bar syahadat, sampean yo halal darai. Maksudnya apa? Nek keluargane wong kafir sing wis syahadat mbok pateni kumang nuntut apa? Nuntut kisos, maka sampean juga halal darai. Maksudnya ngoten mboten kafir. Iku penjelasannya para ulama. Ora kok kafir. Iki nek sing maknane wong khawarid secara letterlek, wong mateni wong Islam kafir kan ngoten. Tapi wong mateni wong Islam gak kafir, dosa besar. Mulane diantarane hadis iki sing disalahpahami iki. Yani diantarane ngarani mateni wong Islam iku kafir, yani keluar dari Islam. Neraka salama-lamane iku termasuk kesalahpahaman. Para ulama memaknai tidak seperti itu. Nah, wa ma'na annahu iki keterangan Imam Nawawi, Pak. Wa ma'na annahu lan utai manane annahu bimanzilatika nggih. Maksumud dami mahkumun bil Islam. Jadi maknane wong kafir sing syahadat mau pas sampai bupatene ngamping wit syahadat mau iku nggon-nggone panggonane sira maksudnya apa? Maksumud dami nggih. Direksa darahe gak oleh dipateni, mahkumun bil Islam, dihukumi sudah Islam. Jadi ngger wis bersyahadat dihukumi sudah Islam, haram darahe. Terus wa makna annaka bimanzilatihi, maknane awakmu nek mateni wong kafir sing wis syahadat mau sampean nggon-nggone panggonane wong kafir saurunge syahadat mubahud dami nggih. Den wenangake getih bil kisosi dengan dikisos. Halal getih mesti dhek Islam lah halal getih ngoten. Li warasatihi maring ahli warise wong kafir sing wis masuk Islam mau. Nek dituntut kisos dia maka halal darahe. La annahu bimanzilati fil kufri. Ora sing dimaksud iku kedudukane sebagai kafire mboten, yakni sebagai halal darahe bukan sebagai kafire. Iku keterangan para ulama. Mergo nek hadis iku gak diterangno para ulama, kita rawan terjerumus ning nggone pemahaman yang salah. Mergo secara zahir nas iku ketok kaya-kaya kan ngoten. Mulane ikulah kita membutuhkan para ulama, membutuhkan para guru diantaranya karena itu. Ngoten nggih. Jadi kita apa iku wallahu alam ya, kita harus ya, menilai seseorang termasuk orang-orang kita dahulu sebagaimana yang disebutkan Pak Haji tadi, mbah-mbah awak dhewe sing apa kebanyakan kita mungkin tahu kok gak roh salate misalnya, tapi saya Islam, KTP-ne yo Islam ya, dan lain sebagainya, maka kita tetap berhusnudzon bahwa mereka masih Islam, sehingga kita tetap mendoakan mereka ya, dan bahkan tetangga kita mungkin ya asal masih Islam kita tetap bertakziah dan mensolati mereka nggih. Ngoten mawon. Nek wonten pertanyaan? Nggih. Sekarang Arab Saudi menggempur Yaman karena di situ Yaman itu ada Syiahnya. Nggih. Kan orang Islamnya. Nggih. Saling menggempur perang. Nggih. Denda para Syiah itu kesepakatan ulama ada Islam. Nggih, terus. Syahadat mereka sudah beda. Mereka syahadatnya sudah beda. Nggih. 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 Dia menyerang Kuwait. Nggih. Sama-sama Islam, nggih. Tidak bisa mempraktekkan. Nggih, itu memang tidak bisa mempraktekkan hadis, itu urusan pribadi masalah dunia nggih. Masalah dunia. Jadi itu enggak masuk di sini nggih. Jadi itu Sedangkan mereka itu kan juga punya ulama-ulama yang nggih. penasihat negara itu. Nggih niku mboten pakai hukum Islam mereka masalahnya. Iku sebagaimana negara-negara sing tidak berhukum Islam lah insyaallah nggih.
Jadi masalah pribadi negara tersebut kula nggih mboten ngertos. Yang jelas itu tidak sesuai lah kita memerangi sesama orang Islam gitu. Nek corok. Ya memang sebagaimana hadis yang kita baca di Kitab Tauhid kemarin juga tentang masalah ketika pedang sudah diangkat tidak akan dilepaskan lagi sampai hari kiamat, sehingga orang sesama orang Islam bermusuhan itu sudah dinas oleh hadis Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam. Dan hancurnya orang Islam juga dari kalangan orang Islam itu sendiri. Cuma ketika kita sudah tahu ya kita yang menghindari. Ngoten mawon nggih. Wallahu taala alam. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.